Sing saben bengi nyawang. Iya, sak pi. Nyawang kowe lho. Maksude ketinggingane iki lho. Hooh. Ngono lho. Saben bengi nyawang kowe. Dikenjleng ya. Dikenjleng ora, Mas? Genjlenge, genjlenge, sik. Sing dikon genjleng ayo, Jamil, tak uruki genjleng. Ayo. Yo. Dan genjleng to ya. Eh, tak ajari genjleng ning kene, heeh. Genjlengen gene, ya, sik durung. Engko nek ana ana hitungan siji loro telu, heeh. Genjleng iki madhep maksud ing. Sajake kaya wong ngandhut 30 wulan ya. Jirolu. Yo ora tepak iki. Jese Mas, jese Mas, di jese Mas. Heeh. Sik, jese. Wah, anjene dolanan pereh. Ya. Durung, diulangi maneh nek dolan pintelu genjlengne ya guetne. Kang Arif getne ya. Heeh, Jirolu. Ya piye Mas, usum karo menake suwe ra njeleng piye ra? Sik iki sembali apa ora? Heeh. Iki nek tekan mburi bodine kaya sik coba dibalekne. Sik. Dibalekne Kang Arif. Yo. Jirolu. Lah, kebabas. Iki nek lah iya, lah iki malah aku sing ngadep kowe lho. Iki guys. Balekne mana siji loro telu. Ya, alhamdulillah. Enak tenan genjlengane sampean to Pak Dalang. Oh, sini aku sih istimewa. Ngeces. Lah iki lho sih. Jane ngeces iki lho. Jajake jare ngomongnya orang duwe cas. Ces. Heeh. Duwe tapi Siti. Oh, duwe. Lah ya wingi diomongi karo anakku, Pak. Apa? Aku tak goleki cas-cas ora enak, Nduk. Lah wingi wingi ngomong karo ibu jarene aku sih ngeces lho. Yes. Ada apa? Ya dilanjut, Dra. Yen memajang hamong karo janur kuning, janur kuning. Janur kuning. Wis siapa apa urung genjlengane to? Heeh. Wis saturen ngono. Heeh. Wis gula ngono kuwi. Heeh. Sik. Iya. Wae. Waton. Haon. Gana. Serah apa-apa. Iki mau jangan dengan dacang lagi. Ayo balik nih. Panas. Cai-cai kayak teruk. Ayo. Udan. Udan toh Mbak Indra. Somo. Iya. Aja ngesek ngesek. Aja ngono ngono. Ha?
H-E ya ngono lho nek awan iku suara lanang kok bengi suara wedok. Emangnya kok duwe body kok loro. Bodine iki loroan. Kate gak body loro ta Mas. Heeh. Lah wong aku lek bengi wedok. Heeh, iki mau awan lanang. Lanang, heeh. Iki emangnya mau orang ngusuk balok apa rek? Prai apa? Piye? Ora manol iki mau. Lho iku mau sing lanang mang mikul wete sengon. Eh sen gayeng tenan. Lah emang ditugas kok kon ngrias. Heeh. Nek bengi nang embang kembar apa? Ora. Iya, dirajeki. Ning Indri ya. Panas utan, utan panas, panas utan di udani. Capek. Yo, nanti Pak Is iki mau. Iki nek ndak gambuhe iki anu. Endi? Sik. Padhalang. Nggih, sik urung. Iki nek ndak digambuhi ijo karo abang iki ndak waras. Iki sapa sing gak? Sik. Eh, wong ayu jenenge sapa iki setan sapa sing mlebu? Nyuk Minten. Nyuk Minten. Ayo, iki nek ndak gambuhe mboten saras iki. Estu niki. Nek mboten wonten gambuhe. Ayo sapa sing sisa gambuhe iki? Ayo, ya Allah. Sik, dan jalukmu menyan apa kembang? Liyane. Jaluk apa? Duit. Duit. Heeh. Ya iki, sik. Iki sing kon gambuhe sapa? Tulung, tulung gambuhe Pak Romo. Sik, iki nek ndak digambuhe duit ora waras kowe. Yo, sing mau sing njaluk caping gunung. Oh. Sing jaluk caping gunung sinten iki mau? Sing jaluk caping gunung, ya. Endi iki mau? Wong eneng dhuwur, ning dhuwur. Tak pakani bonang ya. Mudun. Tak pakani bonang ya. Ora arep. Pakani kendang. Ora. Dipakani Pak Kintel grem apa ora? Parang nginten. Pak Kintel, Pak Kintel iki. Ngoto. Ora duwe iki. Lah iki, ping Bapak Lukman endi mau? Pak D, nyuwun tulung buwe Pak D. Ya Allah. Heeh. Sik, heeh. Sik, dikambuhi tenang sik. Oh, dikambuhi Pak Buang. Pak De Buang nyuwun gambuh. Ada ngomong Pak De Buang. Cik Wang. Nyi Wang. Oh, Cik Wang. Sik. Pundi wau Cik Wang? Sik, heeh. Nduk, sing sabar ya, Nduk. Iki ning Karangsari, Nduk. Heeh. Sik. Tak pakani gitar bass ya? Ora. Ora gelem. Heeh. Balekne wae aku. Tak balekne ya. Wis, endi papan dununganmu? Bali ya ten Suminten. Guys, iki mau tak kondi. Sekondi. Oh, saka sendura iling guys nyatane normal. Iya, dilajeng kene Norma Indra Jabing Gunung. Eh. Oh, alah Gusti pangapura. Heeh. Iya. Natan.
to Yeah.
makan nih.